Monggo semana dulure salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah wa sallallahu bismillah wa bilhadi rasulillah gambar jagat taline tampar lintang songo pating semebyar wong iki bisa di kecung mulya kudu sing sabar salatullah salamullah yang salat nganggo usolli ditalkena rika mati ditalena yen wis mati kabeh iku tuntunan wali salatullah salamullah ngomong masalah ngeten Pak. Tapi ora kemes regi to menikahi kula ngoten nggih. Kula insyaallah ping kali iki ngomong masalah dina kemes regi. Kemes regi niku nek diitung apik 13 dina iku sing 13 kemes regi Senin Pahing Kliwon Setu Wage Jumat Pon. Nggih betul. Senin Pak, jadi Kemis Legi, Senin Pahing, Jumat Pon, Setu Wage, Kliwon. Itu kabeh 13. Niki sing ora oleh dienggo Kemis Legi. Ana dina 12. 12 niku Kemis Wage, Ahad Pon, Senin Kliwon, Selasa Pahing. Karo Kemis Wage. Sing ora dienggo Kemis Wage. Alasannya apa? Ini kula terus mau saking senenge kaya jenengan nggih. Kanca-kanca bloro biasane Kemis Legi tuwabraki wae. Padahal wong ben nganggo dina Kemis Legi. Nikahno anak Kemis Legi, sunat Kemis Legi, duwe gawe Kemis Legi, nandur Kemis Legi. Mergo diitung apik wong pancen 13. Nanti pun diitung ya. Guna reksa raga sempoyong tiba guna malah ini gunanya. Tapi ora oleh sebabnya apa dina gotong mayit. Jadi mati kabeh. Artinya mati kabeh itu nek bar gawe bangkrut. Jare iki lho. Dar duwe gawe bar sunat Kemis Legi mergawe angel gak apa. Nanti adonan apa. Iso-iso tarbo latare dadi om. Mereka didol omahe, nek gak ngono minggat. Utawa ngantene ora dadi. Loro sing kudu dicegah. Niki nuwun sewu, niki nggih keranten kula saking seneng teng dhewe ngoten mawon. Iki jane kula kepingin niku ada salah satu dua orang dari pemuda sing bener-bener belajar ngilmu dina, nggih. Mergo saiki iku ketoke bocah iku paham kalau duit itu paham kabeh tapi dina ora Pak. Dina kejadian sangka jam. Sedina sewengi 24 jam. Jam kejadian sangka menit.
Menit kejadian sampai detik-detik sama nafas. Saiki setahun ikut Rasulullah. Nek 8 tahun jenenge napa, Pak? Sawindi. Nek 100 tahun jenenge apa? Satu abad. Seabad. Nah, setiap 1 abad itu ada pergantian. 1 abad sekali pergantian masalah, tuntunan imam pendapat agama itu ganti. Wong mergawe ganti. Tapi kewajiban niki ora iso ganti. Ngoten nggih. Bila para hadirin, para rawuh, para bapak sedaya kaum beate. Niki malam napa niki? Malam Kamis? Kliwon. Wedi apa? Malam Kamis Kliwon itu 16. 16. Lah saiki kena apa diarani 16 sebab Kliwon iku 8, Kamis 8. 8 jajal delok. 8 ku digone salat. Rabbil firli warhamni wajbur warfa warzuq wahdini wa'afini wa'fuan 8. Saiki 8 dunung manggon ning Agustus. Lah saiki 18 iku Bhinneka Tunggal Ika. Tulisane Bhinneka Tunggal Ika 18. Mulane ana disahne Pancasila mbiyen iku tanggal 18 Agustus. Bhinneka Tunggal Ika tulisane pinten? Jumlahe 18. Goleki mangke. Ini kowe wong Indonesia ora tau ora hitungane. Piye to, Lah? Sing santri ora ero, sing urung santri ora ero. Berarti padha pin. Padha pinter apa padha pintune? Berani. Para hadirin, pokoknya tak dongakno lah sehat kabeh Allahumma. Sehat iku awak waras duwe beras utane lho. Wong kene do utang ora? Ora duwe nggih. Mergo saiki wis ora walike jaman kuwi akeh omah padang beranang api-apian tapi kaken. Jare blas. Saiki anggere wong api-apian omah. Wolak-walik jaman kuwi akeh omah padang beranang abang dinggan api-apian ya mergo lampune Pak. Tapi kaken. Bener nih. Insyaallah ini berarti gawe ora diutang. Allahumma. Berarti gawe tambah jadi Allahumma. Rezeki gampang Allahumma. Sing teko mangkat tenugi Allahumma. Mergo Kamis Kliwon. Kamis Kliwon iku manggone di rumah. Artine Kliwon iku ning tengah. Jajal hitung legi etan. Paing pundi? Kidul. Wakil pundi? Wah, wakil kok urut ya. Ini kok urut, iki anak urut kok ketok kaya iso-iso dhewe tak anak urut. Urut to. Legi etan. Paing kidul ponku. Pon. Wakil lho. Terus Kliwon teng. Mulane ana wong ngitung-ngitung. Geng gak oleh wakil karo paing ora o. Wakil karo paing mergo wakile lor ku piye? Ngono. Wakil ku lor paing kidul. Gang siji. Iku ana sing wong nyegah tapi kok cara kula mboten napa-napa. Mboten napa-napa niku. Hitungan iku ora nyoto kok. Dadi kula nggih hitungan iku sing nyoto. Iki geng aja. Lah geng padha karo pon gi. Pon ning kula negi ning etan. Nek pon karo legi gelem tapi nek lagi karo paing kok ora gelem. Ya iya, iki klirune. Eleng-eleng kenapa kok geng ora gelem? Mergo wajine lor paing kidul. Saiki pon ning kulon legi ning etan. Etan. Eleng-eleng iki bocah nom-nom iki do ngaji ilmu dina. Pomane pasaran iku. Pon kulon.
Wage lor, kliwon tengah, legi etan. Pae iki. Nek popane dina ngeten. Ahad lor wetan. Kemis pundi ya? Kidul wetan. Sabtu kidul. Selasa kidul kulon. Rebo kulon. Senin lor kulon. Jumat lor. Mulane biasanya ngeten, ana wong lahir dina Selasa. Nikah oleh dina Kemis. Ana lahir dina Selasa, nikah oleh dina Ahad. Iki ruwet ora kapan, muga pojok karo pojok, pojok lor etan karo pojok lor betul-betulku. Ana neh Senin karo Kemis iku Senin lor kulon, Kemis kidulku adoh ana karo ana. Ngeten iki biasane ta mergawe rada angel ya gak diatur. Cara kula tak pindah, lha kok iso pindah? Dulu masane dipindah niku mboten kok dipindah lahir, tapi dipindah bancaan. Ngoten nggih. Mulane kados anak kula mul ya ana. Iku tak kon bancaan nek malam Senin wagi. Kuwi nek Senin wagi bancaan mul. Mbok muga-muga utang nyaur kabeh Allahumma. Amin. Lah carane dihitung. Iku boleh nek ora bacaan ora ada iku berapa. Aku ya perintah kok ya. Ora nek lali ketoke wong nek tenanan iku gak lali. Wong saiki ku ketoke duwite akeh tapi utang yo akeh. Mergawe tambah lancar tambah akeh. Duitnya tau tadi? Utange. Tapi insya Allah nek gelem bancaan Senin wage utang nyaur duit ngumpul Allahumma. Iku tapi sing hitungannya kados mulya. Jadi Tuhan cewek-cewek mila kula kepengin atau mangke santri-santri ngarep pidatone lain dina apa to kowe bacaan dina iki ngoten. Muga-muga sing duda yang nentuk jodoh Allahumma. Amin. Sing rondo nentuk sing prawan gedhe nang tok Bu. Sing Joko tuwa ya nang tok Bu. Bendo payu Allahumma. Nek kepen nang payu ngeten ah. Iki tak kene ilmu sithik ah. Kaya iki lho. Wong jenenge maca salat bendina rupane busem kabeh ya. Busek kabeh. Sabuken. Iki sing lanang sing wedok poso dina laire. Ya. Dinggo pas buka dibancaki uduk kuning. Paham ya? Bancaki uduk kuning nganggo kembang telon. Kembange mawar gading nomo. Iki Pak Sagi ya, Pak Sagi. Iki piye kok iso mejang ning kene. Muga-muga barokah nggih. Sing di anak wis gede-gede kok kon poso ya. Iki rungokno. Poso larang saya cek iki poso. Dungane iki. Bismillahirrahmanirrahim. Sun amatek ajiku sembaga bumi. Ancik-ancikku watekku bena surya. Banjur kaya selaka, biar padang kaya tanggal purnama. Bubar buyar saking Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Iki nek wis tuwa nang gelem poso terus dibancaki. Uduk kuning, untune itu kuning ya. Nek enam ora busem kabeh ngene, selawatan nang busem dah. Ya ngatur, tapi kan ya tetep aja busem ya iki posone iku waca minimal 36 sedina. 36. Mergo 35 ku nyandake 36. Iku jenenge pendak. Lah kok sedina mbok waca ping 36, apa meneh nek kepengin sing dadi tenan waca ping 300 swidak. Sedina karo poso. Pas buka iku ngenteni nek wis bancaan. Lah jenengan kok mumpung ora ana videone kuwatir diviralno ya. Bancaan uduk kuning. Uduk kuning dienggo bancaan
Tapi aja buka sak durunge bacaan iki didongani karo Mbah Mutin. Iku nganggo kembang telon, kembangnya mawar gading nongo dok gelas, ya, dok jero gel. Ditutupi ya kena ora kena. Delokno kundangan kok. Karo gedang sing kulite tipis. Sing ganjil, cengkean-cengkean iki apa? Sikat. Cengkean padha ae. Sakmene cengkean. Cengkean sing ganjil 11, 9. Lah kok nek bar didongani kembang telon gawa metu njabane omah. Sing gedang sing tengah iki cukup. Engko pertama nyecep ngene iki. Terus bariku raup, waca dongane tunggu. Ning ato bariku mangan gedang iki pertama kali. Lah umpama kok bancane jam 9 lagi oleh mangan. Bancane kok bari sak lagi oleh kok. Eling-eling, senajan wis duwe bojo lah perlu iki. Mulane kula tuwa tapi ketok enom terus, iya ta? Ora kaya ngono. Oh itu enom-enom ketok busem kabeh. Mergo ora duwe sembah. Lah iku aja tak tambahin neh. Lah bariku nek kowe ape maca, ape ning ndi wae. Iki ape nggawa klambi suwuk dhisik sun amatek ajiku sembogo bumi. Ancik-ancikku watekku bena surya mo banjur kaya selaka. Biar padang kaya tanggal purnama. Bubar buyar saking Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lakoni ya. Allahumma amin. Lakoni kita ganteng tak kan ini. Lali rekam kok. Duwe ape. Iki ape budal buah waca sing wedok, sing lanang. Nek sing wedok ditambahi ibadanku Siti Khadijah. Nur Cahyaku Dewi Fatimah, bawaanku Dewi Aisyah. Sing sapa wonge jantung atine kantil ning jantung atiku, mripate kantil mripatku. Aja obah, aja susah, yen durung diberki jagat. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Suwuk lambin sak apa jenenge jilbabe sak sandal saya suwuk. Wong nyong sandal tok ora kedep tak kali yo. Wah, payune Bang malah. Sing lanang tambahi. Badanku badan Muhammad, Nur Cahyaku Nabi Yusuf, suaraku Nabi Daud. Oh ya, suaranya banter. Sing sapa wae jantung atine kantil ning jantung atiku, mripate kantil ning mripatku. Aja obah, aja susah, aja kedep. Loh, kowe kedep ta? Ora kedep to nyawang aku tak kandhe ya. Wis kadung tak watokne nang jero mau kok. Yen durung diberki jagat. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Apa to Rai? Lho ya piye? Iki waca nek ape lunga-lunga waca, ape kumpulan waca, ape ning bae desa waca, ning masjid waca. Wis sawatan waca suarane banter. Jadi suaraku Nabi dah. Mulane kula suarane banter terus. Iki bar montor ta banternya. Wahai pesona bagimu puja koma mojamu. Kan dari lah. Aku kok waca suara banter lah, ora duwe ngono koma mojamu melalui lagu nada indah. Oh ya Rasulullah. Nah terus nolai. Wah ini teman nolai kan. Wah ini gak kaitannya. Namamu, oh, ya nak, namamu selalu ada di hatiku, di hati. Walau wajahmu tak mungkin aku khayalkan itu. Apa goreng? Berapa mengapa aku selawatan ya apa, dangdutan ya apa. Ini apa aku dangdutan ini? Wah ini. Kulai kan dangdutan pinter, wong kula lu biyen penyanyi dangdut, tukang gitar harus kendang. Kula niku sing paling ruwet itu kendang kuwi. Gitar itu gampang, tapi kendang sing angel. Mulane kula ape moyo iku ya ora iso. Wong aku biyen yo gitar ya.
Terus gitarku tak dok ning dhuwur kamar ngarep terus dijukuk karo ana orkes fenomenal. Teko Wirasari. Gitar Yamaha kabeh digawa. Kripete digawa karo orkes Suke, eling kula. Olehku tukuan tek 20 juta zaman tahun 2001. 20 juta. Kendangnya Yamaha. Oh ya. Gitar Yamaha kabeh. Sampai semuanya mereknya Yamaha. Larang kabeh bareng ini. Mila para hadirin para rawuh para bapak sedaya ingkang muliaken. Dadi sedina sewengi iku ana pirang jam 24. Jajal itu 24 iku sifat wajib Gusti Allah runggu. Sifat wajib para rusul sekawan. 45 La ilaha illallah hurufe rolas Muhammadur Rasulullah hurufe rolas. Rolas iki misteri sangat apik. Mulane ana omah kok nomor rolas, biasane wong sugih. Mulane sesuk iku nek iso kei nomor rolas kabeh ya. Leh. Omah nomor rolas sugih. Dadi setahun pirang wulan? Dina 7 pasaran 5 pira? Rolas. Tembakan penalti pirang meter? 12. Tolong tingsu pira? Domino paling gede pira? Apal? Wah, mantan berarti. Mantan tuh je. Paling gede pira, Pak? Domino lo, pira? Wah, apa dah? Jumlahnya pira, Pak, ya? Kopekku jumlahnya pira? Ora apalnya apa-apa, 28. Kata itu nih kata, itu domino bendina lah tong hitung, kopek mulai kalah terus. Nenek kurang, ini lah tak dum, itu tak awasi. Iko balik di bini, nggak buanteng pak deran berbeda, selain no, apa? Iyo gak songo, iyo song, iyo songo, iyo apa seperti itu ya, aku iso ngono ora tanggo tentang aku menangan tapi cekel polisi. Ya ayo coba cekel ya ta. Para hadirin para rawuh para bapak sedaya mulia. Mane saiki ngene. Ana dina 7 pasal 5 dununge 35. Mergo selapan niku 35 dina lah. Setahun iku padha karo 10/8. 10/8 luwih sepasar. Jadi 10/8 nek selapan 35 setahun pinten? Ping 10. 350 ditambah pasaran 5 pira? 355. Mulane tahun iku dange nek gak 5. Ya ta ngene. Akad Rebo iki. Tahun Rebo ah. Dilungkas entek kok. Iki tahun Rebo iki saiki tahun Ahad. Akad kan 8. Mulai kawitan 8.